चलो diarahke teng mriko diwujudke arahke karo mase mas pinter lah asmane wirawan kok wirawan boten sawet ditipu anggar diarahke mawon pon tapi ayo boten sawet tiket nggih lakune jenengan wedi boten sawet dianggar dipancalke ngeten pun tapi kula cekeli wis ayo tapi anggar ket nah ngoten berarti bergaga nah berarti cincit sing kanan plek boten cincit terus cincitnya ngeten mbak nah niki kan pun kiri maju ya niki cincit sing teng mriki nah niki kan wonten beban teng kaki kiri wonten beban ya. Baru melangkah plek niki diarahke pelan-pelan sing kanan jangan yeah. Kalau ngomong anak-anak rene kamu santai nah boten jelek boten lega terus nanti melampai nih seplek-plek rada enteng boten abot kecil-kecil boten ngomong nah. Ini nane medo nandal wedi sakniki mpun mboten kalih kula sakniki. Nggih, anggere diangkat. Nggih. Nggih, coba sing didamel mboten usah dipikir badhe ngangkat, anggere diangkat perasaan mau. Langsung kiye. Gak usah mikir. Nggih. Wis kok mlaku nek paras. Naluri, nalurine jenengan. Nah, ngoten niku. Boten usah wedi dak terus. Nah, sip. Nek sering mangke dipantis dengkule engkelin jenengan niki nggih kuat malih iya karo cerak nang dino kesel ya akan kursi mantun lagi. Terus pelan-pelan mawon. Sampai terus. Nah, sing kiri maju mate. Sing kanan maju male. Sing kiri mundur. Berarti bergagah mriku mundur male. Nek cereng pas bolu lenggah. Bergagah kecik. Nah, mundur male kecik. Dicekel lagi. Pelan. Ingin mundur, jenengan mundur ya mbak. Angkat kedi. Nah, dorong ngoten. Nah, ngoten. Tapi pun rada ical. Niki rada ditekuk ngeten. Mami lurusaken niki. Niki kan pun nekuk.
nek di peksonya terus bapaknya kan melawan kan, nah ini melawan sakit ini nek di menggok nong ya otomatis ini buatan sakit nekok ini buatan sakit melawan awan tuh, orang sing sehat awan ngeten batinnya kok ribut, ngeten aku ya sakit lembab mas. Hari ngeten berapa? Pinginane pas mereka sak derenge anu mereka kan ame anjlok kan Mas. Sakit boten iki? Boten? Jempolan. Jempolan. Tempat kosong nek pinginane jempling. Nggih, jenengan biasane ngrem ngeten. Nggih, ngono emang nyengkuok kan ngrene. Aja nggon nyengkuok kok. Ada yang cincin tu. Cincin mana yang buatan? Buatan. Apa nene? Iku loh. Bukan cincin buat aku sekop ijen. Mas kena. Buatan. Ia memang. Angge pijete kare Mas ini iki pijet biasa mawon. Nggih, kesane diniku Mas den pijet biasa. Kesel pijet kesel kok den pijeti Mas. Mboten. Kapan ana? Iku lho, kok sing diji wet aku kok ijen. Wes gak enak. Mboten. Iki mamang. Angge pijete kare Mas ini iki pijet biasa mawon. Nggih, kesane diniku Mas den pijet biasa. Kesel pijet kesel dong, den pijet Mas. Ya bang tak bobohi. Dene iki santai. Saniki alhamdulillah kan ngeten pun sakit mboten mlimpang. Nggih. Ngeten pun sakit mboten mlimpang. Iya, teke nggih pun kae. Niki pun boten miring nek riyen kan ngadeg miring nggih. Nggih. Iki alhamdulillah. Wis dari sedikit nang anake lanang. Pak semangat nggih, targete pokoke aku balik kudune bapak pun saged. Pokoke kecil-kecil tapi terus ngoten latihane niku terus. Capek istirahat. Mas Pak Mas Suri Pino. Di teleponnya nomor jeng nah. Oh. Ya ono nomor teleponnya sampean. Anu, nomor e sama Suri ya. Minang Bundi, Minang Pati. Nggih. Minang mriki. Minang mriki. Niki mangke kantor 5 kilo, Mas. Mas Suri. Mas Suri. Oh, sama ana sing kenal, iku pokoke kenalane yo kancane. Ini sing 2 taun wong terangkil iku jebule kancane koperasi, Mas. Nah, kenal kae sing ketemu lah. Sing ketemu iku ndek iki, Mas. Tak kula mau. Niku kalih taun, Mas. Asale pun saged mlampah. Lah king kontrol niku keng terapi keng KSE niku mlampah. Pun saged teng tangga malah dugi ngandhap. Niki mboten saged mlampah, Mas. Niku semana aku kadang pun nek wis ngono wae Mas, tak awasi sik lah kula ngoten. Lola wedi.
Angger dene yo batine wani lah nek angger toh kamar yo metu dhewe batine ning niku wau. Pokoke angger tak singgahno Mas to kate angger aku. Aku mau masak ngoten tak singgahno. Lah wong yo alung lunga dhewe re Mas. Pi aku. Lamah malih nonton istirahat sih. Sekae biasa ngono.